tit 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 tit. Selamat pagi menjelang siang. Iya. Jadi jam 11 prapat ki isih esuk. Isih esuk. Yen jam 12 rono ki siang menjelang sore. Oh ngono, berarti iki pagi menjelang siang. Iya. Entah wis ngerti dong? Iya. Ya wong ora dibojo yen turu ya sak karepmu manake. Dadi ki esuk apa bengi apa sore ya ora kelingan. Ya rondo bebas. Iya, gayae. Iki cak wong saiki yen dadi rondo do bangga-banggane ra. Iya toh. Arep rono rene iki. Los. Lah nggih. Napa, Dik? Ya. Ya, iki tak bawa pisan ki yo digayengke ya. Nggih. Ya. Nemeneh, Mas. Aku ora tau ngetokke tak tokke iku lali ora. Lali leh ngetokke ora. Ya iki ngetokke. Biyen aku ora wes. Kondo to. Aja dicandhaki sik. Iya, iya. Kondo marang dika dowong manis kuwi ngopo nyawang susune penyanyi iki ngopo Ora wetengmu ki lho gedhe ngono. sembarang aku ta ah mbok pek sithik apa piye Kok sa. bojoku pek sisan ngono Bojomu mbok keke. ora enak piye rumasa dicuk kae ramu kok Bojomu mbok keke. ora oh mbok demo dikeki wong liya aku dhewe sih kesel-kesel kok bangsane ngeling ngajroning prayan kebak panggodosan ya hati rupita kang jrimpeti doni masira Rone nganti pindho iki lho. ya doni masira wong ndak mau protes iku Nyerah. ayu mbok aja salin sloga lan maneh citrain janji jebul teko gandeng marang priya liya Sing apik. Gong. Dadak ngono iki ya ngopo. Digeculke Mas. Geculke ya. Ya, sing gedhe pangarepmu ya. Ya. Kau kene Mas ya. Tong ya kono digeculke ya. Mangga. Ayo wis mulai. Engko wong loro iki mulai kok. Mripate rasa melek.
pangapuramu nimat pepujanku jantung hatiku asambungku mung wanci dalu ngrupit rasamu kalawan garwamu yo Kang Mas Kang merakiti sakit kurang lestarine Ramu ing atiku iki yen banjur kelingan bocah telu kuwi umpama tenan sida dadi katelu tak kanthi dika apa gemati nano ya take Mendah toyo yen nasibku urip lan antiku pasti serang wae putri selesnya terus bisa nyuwara Kang Mas kadung sronto sambung wanci dalu sampun katuraken suka parisuka lumantar kadang-kadang nyusantana